Bismillahirrahmanirrahim. Wa hajjahu qaumu qala atuhajjuni fillahi wa qad hadan wala akhafu ma tusyrikuna bihi illa ayyasha rabbi syai'a wasi'a rabbi kulla syai'in ilma afala tatadzakkarun. Wa hajjahu lan madoni utawa bantah berdebat cara Jawa madoni. Waha jalan madoni utawa ngajak debat sing kasar ngene. Hu ing Ibrahim sapa kaumuhu sapa kaum Ibrahim. Aja daluhu tegese ngajak debat utawa debat sapa kaumuhu ing Ibrahim. Fi dinihi ing dalem masalah agamane Ibrahim. Wahad daduhu lan subhanallah ngancam sapa kaumuhu. Wahad dadulan padha ngancam sapa kaumuhu hu ing Ibrahim bil asnami kelawan pira-pira berhala. Ngancam antusi bahu bisuin ing yen to mekenani apa asnam hu ing Ibrahim bisuin kelawan elek kelawan musibah atau kelawan bencana. Intarokaha lamun ninggal sapa Ibrahim ha ing asnam. Kala dawuh sapa Ibrahim atuhajjuni ana to ngancam hujjah sira utawa ngancam menang sira utawa ngajak perdebatan sira ni ing ingsun bitas didindon kelawan nasdid nune wa takhfifi halan nafif nun bihadfi ihdan nunaini kelawan buang salah sijine nun loro. Wa huwa tawi al mahdhuf iku nun rafi iku nun rafa indan nukhat menurut ahli nahwu wa nunul wiqayati lan nun wiqayah indal qurra menurut ahli qiraah. Atujadilunani ana ta bantah sira kabeh ni ingsun fi wahdaniyatillah ing dalem keesaane Allah ing dalem ketauhidane Allah. Waqad hadani hale temen ngekei hidayat sapa Allah ning ingsun ilaiha maring ikilah wahdaniyah. Wala aqafu lan ora kuwatir sapa ingsun wa ing perkara tusyrikuna kang nyekutokno sira kabeh utawa kang musyrikno sira kabeh. Hu ing Allah bihi kelawan mas. Oleh nafsi dimaksudi tusyrikuna hu bihi. Minal asnam saing pira-pira berhala. Antusibani ingin to kenani apa asnam ni ingsun bisuin kelan elek li adami kudratiha krana ora anane kuasane asnam ala sein li adami kudratiha krana ora anane kuasane asnam ala sein ing atase perkara illa ayyasa rabbi sayya elakin ayyasa rabbi sayya tetapi ini yang tong ngersakno sapa Rabbi pangeran ingsun sean ing perkara minal makruh saking barang sing ora den seneng ya yusibuni mongko mekenani apa ikilah ma'al makruh ni ingsun fayakunu mongko terjadi apa makruh wasi'a Rabbi kulla sayyidil wasi'a jembar utawi agung utawi luas apa Rabbi sapa Rabbi pangeran ingsun kula se'in ing saben-saben perkara apane ilman apane pengetahuan subhanallah wasiat tegese jembar apa ilmuhu apa ilmune Rabbi kula se'in ing saben-saben perkara afala tatadzakkaruna ana ta ora eling sira kabeh afala tatadzakkaruna ana ta ora gelem eling sira kabeh hadza iki fatu minuna mongko iman sira kabeh wa kaifa khaufu hale kaya apa kuwatir ingsun wedi ingsun mak ing perkara asyraktum kang nyekutokno sira kabeh billahi lan Allah wa ya hale utawi ikilah bayan wa ya hale ti asnam berhala utawi napa mawon disembah iku la tadur iku ora mandoroti apa asnam wala tanfaulan ora manfaati apa asnam wala takhafuna hale ora wedi sira kabeh antum ing sira kabeh minawa sange apa annakum min satamne sira kabeh iku asyraktum iku nglakoni syirik sira kabeh billahi lan Allah fil ibadati ing dalam ibadah kowe nyekutokno utawa menserikatkan Allah mak ing perkara lam yunazil kang ora nurono sapa Allah bi iklan mak di ibadati kelawan nyembah
malam yunazil bihi bi ibadati kelawan nyembah ing ma alaikum ing atase sira kabeh apa ora nurono sultanan ing siji hujjah argumentasi hujjatan tegese hujjah nggih sultanan ing hujjah ini sampean maknani tenan iki sultanan ing hujjah hampir semua Quran kalau sultan artinya ada raja napa hujjah hampir di semua Quran kata sultan artinya napa hujjah hujjatan tegese ing hujjah argumentasi wa burhanan lan burhanan dalil wa wa ta Allah al-qadir iku zat sing kuwasa ala kulli shay'in ing atas saben-saben perkara fa ayul fariqaini ahqqu bil amni fa ayul fariqaini mongko endine uta kelompok loro iku ahqqu iku luweh berhak bil amni kelawan rasa aman anahnu amtum ana ta kita amtum ta ora sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh ta'lamuna ngerti sira kabeh ngerti man ing wong al ahaqku kang luwih berhak bihi kelan al amn ngerti man ing wong al ahaqku ingkang luwih berhak bihi kelawan al amn wa ta iman al ahaqku bil amni orang yang berhak ngerasa aman iku nahnu iku kita subhanahu fatabi mongko anu ta sira kabeh ing ikilah man ahaqku bil amni fatabi mongko anu ta sira kabeh ing man ahaqku bil amni bani kula terangno napa wa intine cerita niku Nabi Ibrahim niku hidup di satu komunitas kaum ya pokoke niki kula cerita tareh intine cerita niku Nabi Ibrahim hidup di satu komunitas kaum sing kaum niku nyembah napa jarene ceritane kiai-kiai berhalane wae terus sing gedhe sitok sing gedhe iku paling pangeran sing liyane napa anak buah. Walhasil Ibrahim itu menentang penuhanan terhadap arca-arca itu ditentang. Mulai sistem sesajennya sampai sistem macam-macamnya ditentang. Terus wis dadi cerita klasik zaman dhisik nganti saiki wong nentang watu sing wis dikeramatno dari mari kualat. Nggih, mari napa? Kualat, mari untuk musibah iki jenenge jadaluhu fi dinihi wa haddaduhu bil asnam antusibahu napa bisuin intarokah hem kena gak gelem nyembah kowe engko untuk musibah terus jawab Ibrahim qala atuhajuni filai wa qad haddan jadi tidak mungkin saya itu karena argumen kamu saya kemudian meninggalkan Allah dan saya tidak takut sama sekali pada sesuatu yang kalian musyrikkan maksudnya ora wedi berhala cek maksudno aku cek ngekek musibah ora wedi terus illa ayya sa'arabi saya kecuali Allah sing kersane nggih lha niki ilmu tauhid kelas tinggi padahal kita kena khitab anit tabi millata Ibrahim napa semenjak saya ngaji tafsir Jalalain ini mulai teng sarang ngantos zaman teng ketangga kula si engmut kula nu bolak-balik matur untuk menyelamatkan tauhid kita itu ora oleh wedi mbek santet kula. Kula bolak-balik dengan segala keangkuhan, mbok kelebihan, mbok apa terserah oleh. Umpama kula dikandani, kula sakniki disantet, iku maca donga tolak santet ku isin. Karena bagi saya tidak ada apa-apa. Wong umpama lah nak cerdas tenan, umpama cerdas tenan keyakinanku dipateni Allah. Aku mau mati ngenes. Mati ngono artine piye? Wis tetep modar mati, tetep sirik. Mergo wis nyatane mati keyok. Wis ngono meyakini sing mateni ku sihir utawa ada. Akibate wis modar campur si. Lha umpama cerdas tenan kula ki. Lho Gus ki disantet cerdas mati. Lah ya semateni Allah. Orang nyatane sebab disantet. Ya anak sebab itu iso tabrak mobil, dibacok uang. Minum overdose aja mati. Kendat ya mak. Nak sebab ora kudu santet. Tapi pelaku utama kita kudu tetap yakin Allah. Lah iku ini millata Ibrahim Hanifah. Tauhid sing murni nggih ngaten iki. Jare Ibrahim nggih ngoten, aku ora wedi cek berhalan maksud napa cek nggo musibah apa gak wedi. Illa ayyasa rabbi. Saya umpama tenan ana sing terjadi musibah ning aku iku mergo kersane Allah. Mulane oleh nafsi Imam Suyuti
illa ayat Arab bisai'an minal makruh yusibuni fayakunu. Umpama ana sing terjadi sebagai bentuk musibah iku kersane Allah. Mane saiki mari santri sing ngaji kula maca hizib tolak santet bareng mari. Nek maca hizib ya niat takarub ila wa titik. Kowe nek maca donga-donga tolak balak ya wis maca takarub ila titik. Tapi tujuan kula nolak santet. Keliru kira mun tujuane ngeten. Ya Allah, karena saya hamba yang lemah, tentu saya berlindung kepada Engkau. Ya itu saja, kita berlindung kepada Engkau. Ora kok kita wedi hebae santet utawa wedi tope santet. Lha kula mau santet wong terus mandi terus wong darane tak santet mati, aku ora ngarah yakin. Ya biasa mawon, mati to biasa to, ora mati. Sing mateni ya Allah. Kul ya tafakum malakul mautil ladzi wukilan apa? Dikum. Sing mateni tetep pengen. Niki tauhid ya. Jadi semua tipikal ajaran Quran pola-polanya sama. Allah ngakui keberadaan makhluk. Dia makhluk wis kadung fi suratil wujud. Sampeyan tak warai ilmu hakikat. Makhluk sing wis kadung ngono iku piye wae wis kadung fi suratil wujud, tapi gak tahu wujud, mu fi suratil wujud. Kaya paham ya? Makhluk sing wis ana iki wis kadung fi suratil wujud. Tentu ana suratul wujud. Misale wong mati ngenteni ditabrak. Wong mati ngenteni dibacok. Wong mati ngenteni ditenung. Wong mati ngenteni digrogoti liver atau penyakit jantung, hepatitis macam-macam. Karena kita barang hadis. Tentu barang hadis akan bersentuhan dengan barang hadis. Yaitu makhluk tentu bersentuhan dengan makhluk. Tapi bahwa semua yang ada ini digerakkan oleh zat qadim yaitu Allah. Jika yang lain-lain ini hanya varian-varian sing ora penting. Wong iso mati lewat santet, lewat kendat, lewat ditabrak mobil, lewat digrogoti penyakit dan sebagainya. Tapi semua itu hanya suratul wujud. Kita kudu yakin tetap illa ayat Arabin apa? Mulane menyangkut bab santet sihir, ku ayate sorry. Malaikat Harut Marut itu mulang santet, mulang sihir. Nggih. Fa ta'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i napa? Quran cerita bayane sihir wa tabau matatlu sayatinu ala mulki napa? Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin sayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihir. Wa ma unzila 'alal malaikaini bi Babila Harutan apa? Wa ma terus wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Itu terusane ayat fa ta'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i napa? Ciri utama santet tenung sihir iku barang sing iso misah antarane wong lan pasangane. Sing ekstrim, sing ringan misalnya bojo dige pegatan niku sing ringan, pacar diparingi pedhot. Santet-santet ringan mahabbah ringan kan akibatnya sing pacaran pedhot, sing rabi napa? Pedhot. Sing ekstrim pisah mergo sing lanang mati atau sing wedok mati. Pisah kan saged ringan, pegatan, saged ekstrim. Sing lanang diparingi nama Faya ta'allamuna min huma ma yufarriquna bi bainal mar'i napa? Yufarriquna rujuke ning gone ahli sihir. Mereka ini belajar satu ilmu yang lewat ilmu itu bisa memisahkan antara bainal mar'i napa? Artinya ilmu santet, ilmu sihir wis kadung wujud. Lah berhubung wujud sawangane ya membekas, yaiku nyatane duwe akar. Tapi Allah tetap nerusno ayat ini untuk menjaga tauhid wa ma hum bidori nabi min ahadin illa billah. Ewa semono nek wis kadung mandi, kowe kudu yakin iku kabeh kersane Allah. Wa ma hum bidori nabi min ahadin illa billah. Paham tuh, nek kadung disantet wong ape mati kejet-kejet. Iku ora usah yakin dukun santet sing kondang ki malah rugi. Wis mate keok sirik. Ya, kejet-kejet itu artinya kan kiyak toh. Wah, jare kiai ahli hizib mondoke suwe tau mlaki wali songo jebule santet kejet. Wah kan ino banget kan muruah toh. Kan apa? Muruah. Ya kula biasa ngomong ngeten ngaji umum ngene. Sampai wonten tiyang meden-meden kula Gus dukun santet iku tersinggung mbek kowe. Iku ora nganti maca dongane nek modern. Kula pede mawon mergo keyakinan kula. Nggih ngoten iku ya soe dadi wong Islam kudu Islam tenan. Kula kadung Islam tenan. Islam sejati. Wali saiki Islam apa sejati waliran ya padane wong.
Sajane Islam sebenarnya Islam hak Islam sejati, tapi saiki wis nama aliran kan repot kan kenapa. Kita ini mulai kecil dididik oleh para wali, para guru-guru kita kan sering maca donga iftitah. Pokoke kita iku nak salat kan maca donga iftitah maksudnya inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Salat kula, ibadah kula, mati kula, urip kula niku kendali tertinggi niku kabeh jenengan lillahi napa? Rabbil alamin. Dadi ora ana santet, ora ana sihir, ora ana tenung, anane kabeh sing mempengaruhi kita mati urip kabeh mau apa subhanahu. Kalau sering cerita tentang ngaji ngoten. Umpama mau disantet mati, jare wong akeh mati. Aku pe mati ya tetep biasa mau nih, mati. Ya Allah kalau pe mati, ya sabar urip nggih mati. Ya mesti kula tukang sufi warido kamat sufi kula mau golek iridane jenengan. Lah apa pe mati jebak polisi, sing ngantet sapa? Sampai mati kok ngintegrasi, malah investigasi barang mati bentul. Wong ape mati kok isih investigasi. Sing ngantet sapa kok ape mati? Mati yo husnul khotimah atau apa kayak lumayan mati kok malah takok-takok sing nyantet sapa sebabe piye mati ngenes itu mati bongko ojo geman urip ngoten ampun mulai sakniki niki ampun geman maca hizib maca donga tolak sandet ndak usah kalau kita baca hizib baca kula ge gadah hizib kata mulai hizib Nawawi hizbul Ghazali hizbul Bari wal Bahri pemenang hizib sing populer kok hizib Nasr kula nuwanya. Tapi semuanya tidak saya pakai, artinya ya saya baca sebagai karya ulama dan saya niati tak korobil awal titik. Lah soal santet soal apa itu biasa mau orang urip orang sing seneng orang sing gedeng. Misalnya sing gedeng njajal ilmu santet itu, tapi saya pikir zaman akhir pada raman. Dukun santet itu yang duit, ya itu yang duit. Pada raman dine kan pada entuke. Jadi sing nyantet ya untuk duit, kok sing order. Sehingga ini untuk duit, kalau ini untuk salam tempel. Pada batin itu. Justru itu pada ramati ini. Ya, artinya kan tidak ada apa-apa kan. Nah, cara hikam welek menang ada komentar. Wa'e nalaka fina wajahat ka irodatu. Kue itu dhisik ya sering mangan tanpa ndonga. Mulai cilik sedurunge kita dadi santri ya sering selamat ke santet. Zaman rogen rong mondok ya nyatane urip nganti mondok. Madun zaman rong ngaji, rong hizib ya kok urip nganti ngaji ning Tegalrejo. Tapi bareng ngaji rong hizib dek saiki sawangane urip perkara tolak santete mati. Nyatane santet ora man. Lah zaman rong maca hizib kok nyatane ora mati. Mulane dari hikam ju sampai kowe ndonga malah dadi musyrik. Kabeh ning donya dikersakno apa? Zaman kowe rong iso ndonga ya wis mangan wis ngombe. Zaman kowe rong iso ndonga ya sering selamat. Tapi bareng iso donga kok. Dongaku jan selang buktine santet ora mati. Lha zaman kowe iso donga ya selamat kok. Iku nunjukno nek kabeh kersane Allah. Mulane dari hikam nek budrek nganggo ilmu fanae wae nalaka khina wajhat ka iradatu. Kowe ning ndi pas Allah ngersakno kowe. Kaya aku ngene iki, misale dhisik ya ora ngapal Quran, ya ora ngalim, ya urip. Ya mangan, ya ngombe. Ya seneng ya untuk nikmat bareng saiki apal Quran ngalim nek senenge ngenteni di pengaruh dicucuk wong lagi seneng ini sik amareng dicucuk wong iki seneng layangan yo seneng gue manuk dolanan yo seneng ya juga le wong sugih bento dolanan anake ning mall wong anakku ora dolanan ning mall ora seneng cah cilik dolanan pasir yo seneng dolanan banyu yo seneng sing seneng buahe seneng buahe bocah cilik lugu ae dolanan pasir ya seneng dolanan banyu ki napa nikmat ki ngoten zaman kita dadi santri nyucup kiai senenge ra karuan yo bangga bareng dadi kiai seneng perkara mulang ilmune manfaat ya seneng terus lah nek nuruti ati basa zaman nyucup yo ra ikhlas padha wong wis tok kon nyucup sitok dicucup bareng dadi kiai sik kurang mulang tenan boleh gratis itu tak buata bocah terus lho iya kan zaman jadi santri drengki mbek sing mapan mergo tedire ditegir nyucup bareng dadi kiai tomake ra karu kowe iku trayu tegento wis artine lho boten saya dalam hal ini militer kula vulgar mulane pangeran gak nampa ati sing bosok ngono iku sok ben sing selamat ilaman atawa bi qalbin ya iku sok ben sing sowan Allah selamat wong sing atine selamat titik. Lalu bapak kula nambah wong angon sampai wong cilik yang bajingan ki biasa nggih seneng niku Mas. Jadi alasane bapak sederhana. Apa iku ora kawulane Allah. Iku ya kawulane Allah. Pira-pira kowe ditakdir iso ngaji iso salat. Lha iku padha-padha kawulane ditakdir iso salat iso ngaji.
Nah, tapi bukan dolim ya. Oke kok orang atus, yang mereka nih rasul. Iso wae ra salat dhewe ditegur ora terus wajib salat malah apik to. Ora roh dadi ra wajib. Lah artine piye? Lah iya kowe ngerohno sik ben wajib. Lah kowe tau ngerohno. Dereng ya, lah yo kowe kenal ra gelem. Ini masalah-masalah tauhid. Mulane kadang kita harus tahu masalah tauhid. Imam Ghazali nyontokno tauhid nganti kanjeng Nabi digawe contoh. Rasulullah top-top wong digawe contoh. Rasulullah setelah jadi nabi, orang mengunsurkan bahwa itu karena Isra, karena tahanus fi ghairi Hira, karena beliau sering nyipi ning gua Hira. Ya tapi sing nedir beliau nyepi sapa? Kenapa ketika orang jahiliyah rusak kok Rasulullah di kecenderungan baik? Setelah beliau jadi Rasulullah, beliau baik karena ada panduan Jibril. Tapi sebelum Rasulullah baik karena apa? Ya karena iradatullah kan? Ya podo, kaya zaman kowe urung roh hijab, ya kok selamat. Endi jute ya wetenge meram lembung nek santet. Tapi bareng roh hijab, sawangane tolak balae lewat napa? Hijab. Wong iki padha mak pe bodoni wong. Delok. Lah iki wis susum santet, kita kudu bentengi mbek hijab. Lah zaman roh hijab. Kowe ya kok selamat. Padahal lak turu yo ngorok ora ndonga ora bismillah ora apa. Jute tangi yo kok selamat tersarapan tek sego akeh. Tapi bareng roh hijab turun agak mau hijab sik sawangane gak aman. Bareng Rasulullah kok malah sirik. Cara hikam kuwi piye? Bareng roh agama kok malah apa? Sirik. Lah ngono piye? Lho napa sedungo faktore ta'aladzub billah. Artinya karena kita mencintai Allah, tentu apa tidur ya nyebut Allah, tangi turu nyebut. Oh itu bukti kita mahabbah sama Allah. Walladzina amanu asyaddu hubbal. Sebab itu donga resmi kok Kanjeng Nabi apa turu ra njuk selamat. Ya mau nyebut kangen ngono ae. Donga turu piye lho? Asli sing redaksi kok Kanjeng Nabi mau Allahumma bismika ahya ya bismika. Ora ana donga njuk selamat Gusti ya. Sing mari turu, mari urip ya jenengan bismika ahya wa bismika. Dengan nama engkau kula urip ya kula turu. Engkau tangi ya alhamdulillah alladzi sebuti ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi. Ora ana sing donga turu. Gusti, karena saya dalam keadaan tidur, maka jagalah pengiran wah kontan-kontan dari satpam. Lah iku nak krungu ngono terus malaikat oleh nafsiri. Lho kok jogo pengiran nek bedak turu, apa kok nak pas mulai iso jaga wong dhewe? Lah nak malaikat nafsiri ngono kowe malah musyrik to. Apa kowe nak malah iso jaga wong dhewe nek donga ngenteni ape turu, ya Allah karena saya mau tidur maka jagalah. Lah nak malaikat oleh nafsiri, apa nak melek kowe terus iso jaga awakmu dhewe sehingga dia jaga pengiran nek bedak ape turu. Malah musyrik kan kowe. Kemarin pulang balik ngomong, saya tahu betul bahwa Rasulullah itu Sayyidul Awalin wal Akhirin. Saya tahu betul bahwa Nabi ahli tauhid. Kok aku itu ngartek nudungannya Nabi ora arep ya. Apa agak arep. Jadi Nabi itu selalu milih kata nunjukno mau Nabi wong sing sauk ilallah, mau ngakui keberadaannya Allah titik, tidak lebih dari itu. Mulane dongane dingin-dingin Allahumma bismika ya. Bismika. Delok resmi wong ape mati ki ngoten. Iku akal-akalane ulama wong ape mati kon ndonga husnul khotimah. Ndak ada di hadis sahih wong ape mati kon ndonga husnul khotimah. Akhir redaksine Nabi mangkana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Sebagian riwayat mangkana akhiru kalami Allah dakhalal. Kita hidup dan mati sementing ngakoni keberadaan Allah itu ngakoni. Lah kenapa Nabi tidak ngajarkan donga? Donga iku mari grogi. Jadi kaki sudah mati, ya Allah paling suka makan wangis itu, wedi. Bareng wedi gak nyaman dia Allah. Jaluk-jaluk tenan kok nak disembadani kan malah pikiran ya. Tapi nek muni Allah kan neraka cek swarga wis penting jenengan Gusti Allah. Zaman kula urip wujud ya jenengan sing ngersakno iki mati jenengan sing ngersakno kok urip ya jenengan. Makanya bukan muni Allah la ilaha illallah. Kenapa Rasulullah tidak mengajarkan doa husnul khotimah saat sampai mati? Ya karena itu riskan. Bukan berarti doa jelek dah. Ini tapi kenapa tidak? Makanya nih gue hadis sahih jadi mau mangka anak akhiru kalam la ilaha illallah dakhalal. Ini penting kalau peringatkan di sini. Mergo bener hikam. Jangan pepeh kowe wis roh donga saiki keyakinan selamat mergo donga.
Cina ora sugih gak usah duha. Lah kowe saiki yakin sugih mergo duha. Zaman kowe urung sugih ra ya wis sugih. Sedurunge duha nek sing ditakdir sugih ya sugih. Saiki bareng wis duha keyakinane sugih mergo sering duha. Lah kiai sing ijazah duha terus GN wah iya cocok. Ora apa duha itu apa hubungan itu kan lho dukane dungane budi apa ngoten Allahumma inna duha ya duha uga pancen segala alam jenengan waktu duha ya wae jeneng ya wal ba ya ba uga wal jamal ya jama duha ya wal kuwata ya kuwat kaya kan donga-donga tauhid Gusti donya wae jenengan kabeh mulai waktu duha mulai selamat kabeh wae jenengan kegagalan wae jenengan wal idzata idzatuka ismat itu kan mau nunjukno betapa semuanya di bawah kendali Tuhan itu saja Allahumma in kana rizqi fis sama kalau rezeki kula teng langit jenengan turunno. Itu nak sing donga wong tauhid. Hanya punya perasaan ngeten, Gusti rezeki kula ning langit sing iso nurono jenengan. Nak sithik sing iso ngakehno jenengan. Lah oleh donga ra hadun nafsi. Pas sithik wae to Gusti. Mari perkara iku. Kemare sire kae mari perkara. Mari. Sajane sing kuat itu tauhid. Wong muka dima inna duha uka wal baha uka wal jamala maluka wal kuwata kuwatuka wal izzatuka wal iku mas Allahumma in kana rizqi fis sama artine derane Gusti nek rezeki kula ning langit sing iso nurun ana namung jenengan nak sithik sing iso ngakehno namung jenengan nak elek sing namung sing saged nyucekno namung jenengan ya tapi nek kuwi duha kan pengiran itu merapati penting akeh dadi sithik dadi akeh. Lah tenan ketarane nak pas sugih bento tenan umpamane awale dungane wis keliru. Akhire sugih sithik nu pleta-plete ra karo-karuan. Mengane cara sing aran sikap ngoten masalah tauhid wa aina lakasina wajhat ka iradatu. Lha kula nate sekitar tahun 96 mboten salah. Ya namanya orang hidup ya wonten sebuah semacam tragedi guru kula keluarga kula nggih terkenal macam-macam lah teng model salah istilah santet ngono. Nggih kula ditibali ke guru-guru. Kabeh dijajahi tolak santet. Kula dijajahi ra tak waca. Lah kira apa waca mboten kula. Kula isin tak maca donga terus tolak santet. Tapi guru kula pancen wong alim. Ya sing bener ya kowe. Aku lak sing maca ben maca tapi sing bener sing ra maca. Jadi, guru-guru yang wong alim, sesama wong alim kan saling mama. Mergo kula niku ngoten niku, cara Nabi Ibrahim kan ngoten wala aqafu matu siriku Nabi saya. Ya illa ayat Arabi. Aku rawat di beralanem tenung sihir kabeh rawat di umpama tenan mandi keyakinanku mergo illa ayat Arabi. Ya, mergo ya pancen dikersakno Allah. Ya sederhana tuh, malah enak tuh. Jadi mati terhormat, Gusti kalau saat ini mati, mereka jenengan pateni wajar dong kalau kalah be jeneng. Nah, banyak kalau makhluk jenengan pengen. Lah sing kalau mati tertindas, mati rendah, nak mati kok kalah be dukun sang. Berarti kita wong sholat kalah be wong raso, lah santri kalah be orasan, lu kan gak keren, blas. Daripada kita keyakinan gak keren atau keyakinan sing keren. Ya gue keyakinan pas mati Allah, artinya sing matekno ya Allah, kok balik ning Allah. Selesai itu malah aman. Mulane jare sing aran kados Imam Sanusi, Imam Ghazali, nak cerita tentang kematian, mbok mati sing terhormat. Ibu mati dengan penuh kebanggaan. Maksudnya mati kebanggaan itu bangga. Ini biasa mawon bangga. Orang mati ngenes. Perkara kalah mbek dukun apa? Zaman rame-rame di santet teng Banyuwangi riyen, Pak kanca kula kata Banyuwangi, ada sowan kula. Ya untungnya kok ana berkah terus dukun-dukun pelore-laris kata ning kanca kula setengah dukun do kelar tuku kairi itu bijang. Keluar pas tuku pelor laris gotri sepeda ya laris. Terus zaman iku kula menteng Yogya. Ya kula di ya ana santri siji loro sing jaga alasane jenengan wong alim wis ana sing mateni cangkemmu, sing mateni ya pangeran mau mati ya. Wis ana sing kanca kula sing dukun kok jenengan kok ngutang-utang gotri ya cangkemmu wong ngutang gotri. Ya artinya menyangkut rezeki ya monggo, artinya pangeran oleh ngatur rezeki kalau liwat itu ya monggo, oke lah ya ono dukun laris itu urusan rezeki kalau rawani protes toh gitu. Nah urusan rezeki kan warahmati wasiat gola saya kabeh wong untuk berhak untuk
Tapi nak rezeki ini nganti merubah pola tauhid lah sebagai ulama tetap lawan. Tapi nak rezeki ini gitu. Ya, ini kan terdukun santet ya laris. Sing tukang kiai anti santet gitu apa? Laris. Mengko kula nuriyen ning pondok larate ra karuan isu ninja kelar tuku keri. Nek ketemu kula Gusti mobil keri baru kae isu santet. Mereka kiai lagar do selantene ditarik 200.000 lari ra karuan maten. Ndak kita harus yakin ya, memang kita ini di alam wujud, alam yang fi suratil wujud. Karena kita kadung di alam fi suratil wujud, tentu saat kita mati ya mergono dibacok, dipedang, disantet, ditabrak, kena penyakit dan sebagainya. Karena kita kadung fi suratil wujud. Tapi itu semua tidak penting, sementing mau kersane apa. Titik. Makanya ketika Nabi Hud diancam disantet, Nabi Nuh ya begitu semua. Ini kok sebutnya tenggene juz 11 niku. Innaqulu illa taraka ba'du alihatina bisu. Hud kowe kok gak nurut tambah berhala-berhala iku mesti kowe kok kena musibah. Innaqulu illa taraka ba'du alihatina bisuin. Mesti kowe iku entuk tuwang kok musibah kok berhala-berhala. Jawabe Nabi Nuh, jawabe Nabi Hud sebuti. Qala inni hiduwa, nggih. Terus ayat sebuti qala inni hiduwa. Aku rasa mbok wedeni santet, rasa mbok wedeni berdoa. Aku wis nyekseni Allah. Maksudnya umpama aku mandi tenan keyakinan aku ya dipateni Allah. Qala inni ushiduwa. Wajadu anni bari'um mimma tusrikun min dunihi faqiduni jami'an sumalatum wirun. Inni tawakkaltu 'ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa wa akhilum binasiyatiha. Kowe ku jenenge nabi tenan. Kowe tak meden-medeni aku mbek santet mbek berhala. Ini ujidu wa. Uripku mesti tak sekseni mau wujud apa tok titik. Liyane ku ora penting. Ini ujidu wa. Wa sadu anni bari'um mimma tusyrik. Iki masalah nikmat yang ngono. Kayak aku misalnya dhisik nikmat pendere CA. Ora oleh rezekine kok si A, engko ganti si B dari apa ngeranem kakean. Zaman rong kenal si. Ya, lho pengiranem kok kakean. Zaman rong kenal C ya iso seneng, zaman wis kenal ya iso susah ya biasa to. Kowe cilik dolanan banyu wis seneng, kok rada gedhe dolanan bojo seneng, kok nek tuwek ndek anak dolanan anak. Ya semua nguri, artinya selalu ana nikmat. Paham ya? Jadi ketika diancam musibah, Nabi itu jawabnya apa? Ini ushidu wa. Lalu redaksinya itu qala ini ushidu wa. Aku udah weden-wedeni berhala santet macam-macam. Aku nyekseni Allah. Artinya nyekseni Allah. Semua yang akan terjadi pada saya kok akan saya unsurkan karena Allah. Wasyadu anni bari'um mimma tusyrikuna min duni. Dan saksikanlah bahwa saya benar-benar anti sama selain Allah. Fakih duni jami'an sumalatung dirun kena apa macam-macam be aku je apa nyantet apa ini fakih duni jami'an sumalatung dirun wis lakon-lakone ngono ora usah mbok tunggu ora usah mbok tunda walatung mergo ini tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbi aku wis pasrah ning Allah ma min dabatin illa wa akhizum mergo ora ana barang urip kecuali Allah piyambak sing ngendhalekno bathuke illa akhizum bina. Artinya kendali urip kita mati kita ning tangane Allah, ora ning tangane dukun santet, ya ora ning tangane wong sing macam-macam. Mane bareng kula ora tak waca. Nggih, guru kula, ya sing bener sing ra diwaca. Lha kok kula sing maca malah lucu. Bareng maca kan terkenale ya soalnya padha salah pas ngoten niku. Terkenale ana kiai santet macam-macam ilmu ngono niku kental. Bareng sing maca niku cerita kula, Gus kula dik dalu Gus si bae ini dibuwedhek tiang niku maksudnya dukun santet. Kula melayu nganti bocah iso utangi lorong. Jenengan gak ngeluh, cangkem ora maca kon ngeluh. Dadi bar maca hidup iku malah dhek turu dibedak dukun santet, muta-muta malah tang itu. Keyakinane dekne dari matane rapati mati. Bapak kula lah jenengan Gus, gak ngeluh. Ora manjen. Manjen tak waca. Betul kula maca ya ngeluh to. Ora maca. Kula ora maca malah ngeluh. Mergo makome stabil. Lho tenan. Wong kula ana Nabi Ibrahim, Nabi milah Ibrahim apa? Nabi Ibrahim dalam keadaan diteror kaumnya ngendikan illa ayat arabin apa?
Jadi kabeh barang bahaya sing wujud mu fi suratil wujud. Ya eling-eling dawuh Quran. Jadi fa ta'lamuna min huma ma yufarriquna bi bainal mar'i tapi tetap ditutup wa ma hum bidori nafsi min ahadin illa. Tapi menyangkut nikmat nggih ngoten sama. Jadi wow, misalnya kue zaman cilik delalah di donatur si A, engko rada gede si B, engko tuwek si C, engko dadi kiai si. Iku ora rasa utang jasa teman-teman. Rasa utang jasa perkara kowe medhit, mau saling. Kemudian kowe nakalan karep entuk tok ora gelem ngekeki, jajal ke gelem saling, ora kapati utang jasa. Salam dhewe nek kumpul wong tak entuk ora saling ngekeki. Yang kula dadi kiai pede, aku yo lomo sering ngekeki wong, dadi nek aku dijasani sering berjasa kok repot. Menyangkut nikmat nggih ngoten. Hajar Aswad itu watu sing kaya apa dikeramatkan dalam Islam. Hajar Aswad. Juara watu kok swarga macam-macam sing ngambungi kabul kajate macam-macam. Ewa semono. Sayyidina Umar tiap ngambung Hajar Aswad tetap komentar. Demi menjaga alim tu annaka hajarun la tadurru wa la tanfa. Walau la anni ra'aitu Rasulullah qabbaltu kama qabbal. Aku ya roh itu mau watu ya watu rata dulu wala tanpa gak matur roti ya raman umpama aku ora roh Rasulullah ngambung kuwe aku ora geduga ngambung kuwe jadi ngambung mek komentar padahal ngambung nangis ndonga kabul kaca bos ya karena kalau kita begitu kita ini berarti kena hijab Allah ada di mana-mana ittaqillah haitsuma kunta fa nama tu'alu fasamawat. Kita saat di biduan iso takoro bilawah, ning dindi iso takoro bilawah. Kayak nama tualu fatama. Bahwa secara syariat kita lebih kesannya lebih dekat dengan Allah saat ini multazam rada urusan syariat. Nah urusan hakikat kayak nama tualu fatama. Mana jadi rumah ngabung Hajar Aswad iso komentar. Daripada wong musyrik atau dikomentari kan, alim tu annaka napa? Hajarun la tadur wala dan delok hati-hati suhe. Sayyidina Umar ngabung Hajar Aswad komentar. Lah saiki wis ketok mulai artis dong ngambung wapok sing sok takorup liwat ngambung. Mergo nak pancen ngambung Hajar Aswad takorup artis tak wali kabeh. Sak sering-seringe umroh kiai sering di artis. Sering di. Lah ukuran takorup ngambung Hajar Aswad tapi pikir kiai sak Indonesia wali artis kabeh. Mergo luwih sering napa? Artis. Urusan ngambung Hajar napa? Tapi nak wali ini krono khusyuk wedi Allah ninggal maksiat, tak pikir sing luwih wali kiai mergo wis sering ninggal maksiat. Bener maksiat sing biaya, kok selingkuh barang malah semua. Kan biayanya tinggi ada resiko, malah mau. Malah milih maksiat sing ringan kok drengki. Kiai yo pinter. Mau dhewe maksiat sing biaya ku mau. Jadi maksiat sing ringan-ringan wae. Kok drengki kan gak biaya to. Selingkuh nak biaya. Biaya resikonya tinggi. Ini diperhitung no. Dan ini penting ya menyangkut tauhid ini. Jadi menyangkut nikmat lah itu begitu. Kados ngambung Hajar Aswad, kados Ka'bah, kados itu semuanya begitu. Mulane Rasulullah nggih, ya namun haji sepindah. Dalam riwayat hadis Nabi itu hanya haji sekali. Sebagian ulama darani 2 kali, tapi yang sekali kan batal. Maksud yaitu pada waktu peristiwa Sulhul Hudaybiyah. Terus Nabi haji kedua haji wada, mohon selesai. Habis haji kita pulang ke Madinah. Karena Nabi juga ingin bahwa fa'inama tu'alu fasamana bu. Memang harus ada syariat, sholat misalnya madhep Ka'bah. Itu hanya syariat, tapi kita tidak boleh mendewa-dewakan Ka'bah. Makanya ketika ulama-ulama, kenapa Ka'bah berkali-kali kena banjir? Ya rubah. Dalam semua sejarah Ka'bah rubah bolak-balik. Ben nunjukno iku piye makhluk. Soal-soal cara syariat kita salat madhep Ka'bah ya madhep Ka'bah. Tapi Ka'bah tetep makhluk. Ka'bah bolak-balik itu kena banjir rubah ning sejarah. Bahkan zaman Nabi umur 36 Hajar Aswad nganti kelentir terus wong geger ngletakno Hajar Aswad mergo kena banjir Hajar Aswad kelentir. Ya biasa mau. Ya itu tadi Allah itu ingin menjaga tauhid. Tauhid tidak boleh geser. Paham, kalau jeeling zaman Bapak Sugeng diwarai syair niku napa jenenge wa man lam yamut bisayfi mata fi ghairihi ta'addadatil asbab wal mautu napa wahid wa man lam yamut bisayfi itu motivasi sahabat atau siapa saja yang perang
Dulu kalau orang takut perang itu kan karena takut mati, ya. Takut perang karena takut. Jadi itu diwacana sair niku. Wa mal lam yamut bisayfi yo mata biwoi. Wong sing ora mati lewat pedang toh ya tetap mati biwiri kelawan liyane pedang. Mbok watuk, mbok pilek, mbok asma, mbok jantungan, mbok hepatitis, mbok darah tinggi akhirnya ya Ta'ad datil asbab wal mautu wahidu. Banyak sebabnya mati pirang-pirang, tapi akibatnya tetap modar wal mautu napa? Wahidu. Kena gempa ya mati, ra kena gempa ya mati. Aku enggak takoki wong jenengan iku. Badhe gempa teng Yogyakarta kan dolan mriki. Kok wani, Gus? Lah nak mati kena gempa cangkemmu. Ya kowe ra kena gempa ora mati. Wong kudu pede urip ya biasa. Kita ngiyai untuk nikmat, ra ngiyai untuk nikmat. Terus sampeyan dadi kiai. Saya kamu kan ada di kiai nikmat, nah ora nikmat dari apa? Orang kiai malah ning terminal rokok andang-andang ambek fantasi dhewe senenge ra karuan. Engko kiai mbek ngandani santrine terus do diluk kabeh didang-diding senenge ra karuan. Lah santri sawane kalah diluk iku senenge ra karuan dikenal kiai kok. Iku nunjukno nek bener pangeran warahmati wasiat golek sing didang-diding seneng tekan sing diluk ya seneng kok piye. Mergo warahmati wasiat napa? Golek. Pengiran wajile, makanya aku tak warai ilmu hakikat. Dari kalau kan nanti belajar sing ilmu hakikat di syariat itu bisa menyatu. Contohnya dia, contohnya wong drengki itu cara syariat haram, tapi cara hakikat apa? Mereka wong gora drengki-drengkinan ini rano kompetisi. Gara-gara drengki-drengkinan pondok pirang-pirang. Mereka mutung ke pondok pecah apa tukaran kabeh. Jadi dia menggunakan tukaran, nak pondok jadi hidup kabeh. Gara-gara tukaran, misalkan tuh di akhirnya bisa pedalaman anak pondok. Hasil konflik neng pondok ini hidup. Itu baru kaya kersane pangeran konflik. Tapi konflik tetap haram no pengen. Itu artinya cara syariat tetap haram, cara hakikat maslahat. Gara-gara Ali bin Muawiyah perang, sahabat sing netral terus domingkat. Kepinginnya neng Cina. Orang yang terdampar neng lewat Selat Malaka atau Aceh. Bagian darah ini pandai gelang ini, yang ini Indonesia sinten Yusuf sinten nih, yang di dolani terus nih, yang daerah Tasik nih, yang akeh lawanin, pamijan nih, betul si pamijan juga. Sebagian riwayat darah ini itu sahabat, ibu rian kasusnya itu sahabat mutung, mergo kecewa be Ali Muawiyah, gak malah terbudi ini. Keraton Jogja kita sama, pangeran-pangeran yang kecewa dengan keraton mutung metu mau sistem keraton sudah di ulama, termasuk Mbah Masari, ya golongane pangeran Gunawan itu kan kuat. Nah ini kulo kan, baik kulo kan ditetir waris tunggal. Kulo ki ngomong mbek dulur-dulur kulo, nak mutung sing tenanan oleh, wae nak mutung separuh-separuh ora oleh. Nak mutung tenanan wae apik. Ya kulo pede wae. Kowe ini ben kali mutung, aku saiki manut Gus Bak dadi kiai monggo. Ya malah apik to. Malah akhirnya kiai pirang ndak apa. Drengki di ngoten kaya. Itu nyontokno nak antarane syariat dan hakikat itu tidak ada masalah. Tapi kemudian sing dadi masalah ketika wong ahli toreko sing bintu-bintu nganggep nek itu hakikat, tapi kaya katane sak dhuwure wong syariat. Lha iku mulai perkara. Paham ya? Nek wis tok hakikat iku wis tok cara kentok, ngrasa makome sak dhuwure napa? Ya itu semulai perkara. Terus gawe kasar gitu. Kasaku torekot, kasaku hakikat. Kue terima syariat mau terima kulit. Mau aku wis tok kaduri bola koyo mutiara. Semua itu syariat kok. Fatori koton, kasar seperti fatari atun kakasi naten watori koton. Kalbah rituma hakikatun durun bola. Pak sak enak dhewe, nak hakikat kaya mutiara, nak torekot terima koyo perahu, koyo segoro. Barang syariat spesial, mau kayak perahu kontek. Akal-akal syair konten itu kan. Yo mengani syair konten mau, rasa mbok percaya. Ilmu yo tetap syariat, tarekat apa? Oke, ada yang saling. Itu tuh gampang pakanan. Imam Ghazali hanya cara pakanan. Pari beras itu ya butuh wet, butuh apa pelindungnya apa nak cara kita kulitnya, dami, kulitnya buat riting kulitnya. Brambute. Pancen pada akhirnya sing penting ya beras itu. Jadi beras itu hakikat.
Lah nek hakikat yo ngono tanggir beras yo. Nah iso urip. Mulane wong sing sok hakikat ora nganti anake putune beli. Mergo kurang ajar. Ujug-ujug kepingine nek beras tok, beras yo butuh proses. Butuh kulit go nglindungi, butuh wit go numbuh. Mulane dari Imam Ghazali ulama-ulama dhisik wong sing ora percaya ilmu syariat fakot kafir. Mergo ilmu hakikat yang enggak dibangun dengan syariat itu jadi aliran. Mana jadi aliran al-haq. Aliran kitab suci. Itu karena mitos-mitos ilmu hakikat itu kastanya tertinggi sehingga nyepelekno syariat. Nah ketika kasta tertinggi nyongko dekne terbaik. Akhirnya jadi musyrik, jadi macam-macam kayak zaman Husain Al-Hallaj, Siti Jenar. Itu rata-rata ulama fatwa halal darah. Zaman Husain Al-Hallaj ditakoi, wiridane ku anal hak. Aku yo hak. Ibu ulama saat itu fatwa dipateni. Ya sama seperti Siti Jenar ketika wahdatul wujud maninggalin kawula ing Gusti. Lha nek sampean maca kula enggak ada kitab Kali Jogo sing wasi sing kuarangan pribon. Niku yo dalil. Dalile manusa iku setingkat pangeran. Alasane ning gone Quran ana wa nafaqtu fihi mir ruhi. Ruhi wa domire ning apa? Di manusa iku wa nafaqtu fihi mir ruhi. Dadi roh sing gone manusa iku ruhu wa mergo mir ruhi. Macam-macam planike macam. Karena cara Imam Suyuti cara ulama tafsir kan wa nafaqtu fihi mir ruhi ai bi khalqir ruh fihi. Makanya setiap tafsir syariat nafsiri wa nafaqtu fihi mir ruhi ai khalaqtu ruha fihi utawa bi khalqir ruhi fihi. Mergo nek maknani vulgar kan kesane Allah mek manusa dadi sitok wa nafaqtu fihi mir ruhi. Wah, kan ngeri lho. Wa nafaqtu lan liyub ingsun fihi ing dalam manusa min ruh. Kesane kan manusa yo untuk sithik-sithik bagian sangka sifat dari Allah. Betul kan ngeri. Lah, ilmu hakikat ini kemudian karena Jawa dulu itu sering setengah-setengah Buddha Hindu percaya gaib-gaib ngono itu kuat. Wong Islam Indonesia ora ora syariat lah krungu-krungu ilmu hakikat. Wong ra salat yo krungu-krungu ilmu napa? Hakikat. Mana akeh Islam Gandoloco, Islam Bakali, macam-macam teng Jawa. Intine kon salat ra gelem tapi ngakoni Allah. Sing penting Allah, tapi ra gelem salat. Ya gara-gara itu. Paham ini kalau terang atau memiliki penting, jadi saat ini ditobati bahwa syariat tarekat hakikat itu satu kesatuan yang nggak bisa dipisahkan, bahwa ada kasta. Itu kasta yang dibikin ulama. Misalnya orang yang syariat itu cek sakala, enggak mudahnya yang tarekat, enggak mudahnya yang hakikat, itu bikinan ulama. Tapi bahwa dalam hidup itu tidak bisa begitu. Dia buatan sakit langsung mencolok dengan ilmu apa? Hakikat. Karena beras jadi beras itu lewat butuh kulit, butuh damen, butuh rambut dan sebagainya. Dan akhirnya misalnya mutiara, hakikat itu mutiara, syariat terima kayak perahu. Ya jajah nyemplung tengah segara tanpa perahu, tanpa apa, malah kedelem, malah modal. Nah, paham? Ini penting kalau terang nonton beri. Mereka nak boten-boten gitu tadi, kita akan terpisah ambil ilmu hakikat. Sing terpisah apa napa? Saya. Ya kaya wingi tenggene Metro TV kalau sering cerita, ana wong nak salat madhep ngulon, madhep ngetan, madhep ngalor, madhep ngidul. Ketika ditanya, ini Islam sejati. Kalau yang madhep ngulon tok itu belum sejati. Karena kesannya Allah kan di barat tok. Lha iku piye dalil? Padahal dalam Quran jelas fa nama tu'alu fatama Betul. Kalau sholat hanya madhep barat, kesannya Allah hanya di barat. Kan dia nak sholat di madhep ngulon, rakaat kedua madhep ngidul, ketiga madhep ngetan, pokoknya dibersih. Untung dia nerai madhep mendukur, madhep ngisor. Ya itu tadi karena iku jenek enggak acara. Jadi kalau nonton cerita, setan itu ya bento, pinter-pinter setan itu ya bento. Mergo zaman setan sumpah. Okay. Setan itu rak sumpah ketika dilaknat Allah kon metu ka swarga, setan apa? Sumpah. Sumala atiyanagum min baini aidihim wa min khalfihim
wan aymanihim wa an sama Gusti kula ape godho menungso sangka arah ngarep, arah mburi, arah kiri, arah kanan. Iku nyangkone setan maksude dari segala sisi menungso tak go. Sebab pangeran dinya. Iku bento setan. Berarti Bani Adam sing slamet iki akeh. King pundi Gusti? Ya kowe ora iso godho kok arah dhuwur kok arah. Lah king arah dhuwur maksude piye Gusti? Wong sing uteke pikirane sambung tok arah. Ya iku pikirane eling aku. Ora eling dhuwit, ora eling manusa, wis ora eling santet, ora eling tenung, ora eling makhluk. Lha iku ora iso godho. Ya iku wong-wong sing disebut inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Iku pangeran orang istilahno inna auliya boten inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Wong sing tenan dadi kawulaku iku gak mungkin kegodho setan, gak mungkin kalah ambek napa? Setan. Yen wong misale kaya kula disantet tiang tapi untuk musibah ketika diteror kedahsyatan sihir atau santet itu tetap muni ini uziduwa bahwa kita mau bersaksi yang wujudnya jadi kok misalnya tetap mati ya diunsurno Allah nak nyatane selamat ya diunsurno lah wong nak wis kabeh diunsurno Allah iki atine tenang lha iku sing dimaksud ala bizikrillah napa tasma'innul mergo wis kabeh diunsurno Allah. Iku wis kaya dawuh Nabi Ibrahim, illa ayyasa rabbi saya. Niku ning sarah minal makruh yusibuni fayaku. Paham. Jadi umpama terjadi iku kabeh kersane Allah. Kados wae wa ma hum bidorri nabi min ahadin illa napa? Bisin. Alladzina amanu te wong sing iman walam yalbisulan ora nyampur aduk. Sapa alladzina ayak litu tegese ora nyampur aduk sapa alladzina imanagum ing imane alladzina bidzulben kelan kemusyrikan syirken tegese kemusyrikan wong sing iman lan ora nyampur aduk mek kemusyrikan kama fusira kaya oleh den tafsirna apa ikilah ayat utawi dawuh bidzalika kama fusira kaya oleh den tafsiri apa zulm bidzalika kelan mengkon-mengkono syirik fi hadis sahihan ing dalam hadis Bukhari Muslim. Jadi memiliki dulmen artinya kemusyrikan. Orang yang iman dan tidak berbau kemusyrikan. Ulaika lahumul amn. Ulaika te mengkono-mengkono alladzina amanu iku lahum tetep kedhe ulaika lamnu te kesentosaan. Kesentosaan nal adabi saking siksa. Wong sing iman lan ora berbau kemusyrikan iku sing atine aman, ya aman tenan. Mergo ora wedi apa kabeh kersane napa? Apa. Wa hum khalate wong akeh muhtaduna iku dikai petunjuk kabeh. Watil kau temong kon mono kabeh mubtada niku mubtada. Wa idalan dikai batal misae mubtada apa hujjatun. Iku hujjah kita. Allati kang istaja kangge hujjah dia kan hujjatuna sapa Ibrahim. Ala wahdaniyatillah taala ing atase keijenane Allah. Min ufulil kaukabi saking ilange lintang wa malan perkara badha kang sawise lintang. Wal khabaru te khabar iku atainaha Ibrahim. Atainaha iku ngeke ingsun ha ing hujjah Ibrahim ing Ibrahim. Arsyadna tegese napa? Ngeke hidayah ingsun ku ing Ibrahim laha maring hujjah. Arsyadna laha tegese ngaringi petunjuk ingsun ku ing Ibrahim laha maring hujjah. La hujjatuna iku hujjatun iku dadi hujjah, dadi sesuatu sing ngalahno argumen. Ala kaumihi ngalahno ing atase kaum Ibrahim. Narfa'u darajati man nasa. Narfa'u ngangkat sapa ingsun darajati man ing pira-pira derajate wong. Nasa kang kersane ingsun ing man bil idhofati lan idhofa wa tanwini lan tanwin. Fil ilmi ing dalam ilmu wal hikmati lan hikmah. Inna rabbaka satune pangeran sira iku hakimun dat sing akeh bijake fisun ihi ing dalam ciptaane Allah alimun terdat sing pirsa bi khalqi lan makhluk Allah. Mun saniki bakas makhluk. Dadi ini mau bakas ilmu hakikat, ilmu aras ini tak warai bakas makhluk. Tapi sing tok aras, artinya sing tok pangeran. Jadi ngaten. Setiap nabi itu dalam akidah kita itu ada sifat sidik, tabligh, amanah apa? Fatona. Tapi fatona ini sing kula balik matur yang hilang. Yang hilang di dunia pesantren itu sifat apa? Fatona. Ibrahim itu cerdas.
Ini gue saking cerdasnya nanti kalau cerita ini kita faul kalian para nabi. Namun bar ngaji gitu jadi cerdas. Orang kok orang dua kali. Ibrahim itu muantel ambek satu tempat. Gini gue museum buka lapangan buat satu tempat. Yang nenggo ini orang bergolo kabeh. Terus ketuanya gue sitok. Walhasil barang diprotoli kabeh Ibrahim, kapake didakok ning paling gede. Ketika Ibrahim ditakoki manfaat tafa'al bi ayatina ya napa Ibrahim. Apa kowe sing nglakoni iki anta fa'al tahada bi ayatina ya napa Ibrahim. Jabe seperti tersalahu kabiruhum hada fasaluhum in kanu ya. Yo sing rusak sing ngapaki yo sing kalungan kapak. Aku ora kalungan kapak malah takoki. Fasaluhum in kanu yantikul. Lah nek ora percaya takoki dhewe. Lha iku asli ceritane Quran iki mboten Ibrahim langsung diamuk niku mboten, kaume sempat sadar. Nah, kaume sempat faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumud zalimun summa nukisu la ala ru'usihim laqad alim kama haula yang tiku. Kaume sempat tersadar. Walhasil intine cerita kan ngeten iki. Wala beroleh ku ajur kabeh kecuali sitok ketuane. Wes ora ajur malah kalungan apa? Berarti intinya Nabi di jiwa seni itu kan. Mulanya dia yang khusus-khusus marah ini Nabi di jiwa seni. Rumah tamu Nabi itu sepaneng. Dia seni ngakali banget. Tapi nggak ngakali umat loh. Nah politik nggak ngakali umat. Ini buatan ngakali cerdas, buatan ngakali apa? Umat. Gue buat tafsir dia udah ngakali. Kalau dicontoh akhirnya Nabi bisa ngakali, tapi nggak ngakali umat. Dan saya orisinal, artinya kalau gak ada riwayat, gak ada takbir. Ibrahim yang ngomong, jadi pada matan teng ngomong. Ketika kaum mengerti faja'alahum judadzan illa kabiral lahum la'allahum ilaihiyar, akhirnya jadi gunjingan. Jadi gunjingan, qalu man fa'ala hadza bi alihatina innahu laminal dzalimin. Sing nglakoni ngerusak berhala itu mesti wong dolim. Jadi wong akeh halaya rame, terus digoleki. Qalu fa sami'na fatayat kuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Nak delok sing biasa ngelek-ngelek berhala Ibrahim paling iki ulai Ibrahim. Terus qalu fa'tu bihi ala ayunin nasi la'allahum ya. Wes takon Ibrahim tekano, wong kabeh ditekano la'allahum ya. Konekseni kabeh. Lah Ibrahim pancen jarak. Dekne jarak prosesi dekne diintegrasi ning ngarepe wong akeh. Mergo dekne duwe tujuan nyepelekno berhala. Jadi pengen ngenteni disekseni wong bareng dene daerah-daerah Trono ya seneng kan. Kowe harus sing rusak iki. Ora go kapak, takono sing gowo kapak. Ya bal fa'alahu kabiruhum hadza ya fas'aluhum ing kanu yan. Iku nek ora percaya takoki dhewe. Wong tertegun kabeh. Lah di hati mereka cangkemmu brolo kan aku ora iso omong. Artinya mereka sempat punya kesadaran tauhid. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumud zalimun. Summa nukisu ala ru'usihim laqad alim tama haula yan. Bareng pas puncak kesadarane ya Ibrahim ketok premane niku mari perkara. Bareng mulai Ibrahim karepmu piye bro kok aku ya karo ora iso omong to ma haula yan. Lah Ibrahim kare qala ufil lakum bali tak buduna min. Ufil itu jancuk, misoan. Makanya kalau kiai misoan, nabi misoan no. Jadi Ibrahim kola ufil lakum, makanya itu jancuk. Wong karwan berolok kok sem. Ufil artinya jancuk, kakek aneh barang nih. Kola ufil lakum bali mata budu namin dunillah apalata. Jadi aku nunjukkan anak Ibrahim dua kecerdasan di fatona. Di beliau ngenteni momen sing tepat, gue ngetokno bener tau. Nabi Yusuf itu sama. Nabi Yusuf itu tukang ngakali, bodoh tapi gak ngakali umat. Dia ini bareng jadi rojo. Pokoknya dia cerita, dia ini sukses jadi rojo. Perdana menteri semuanya terserah. Kiai sing cerita, kadang cerita muni menteri, kadang muni rojo. Mau cerita Indonesia, karena terserah kiai pertama nih. Masih orang-orang tanahnya gugat buletan, wah gono soalnya. Mau menteri, mau rojo, pokoknya jadi orang sukses yang jelas itu. Terserah kiri. Nabi Yusuf itu kangen dulure kandung. Walhasil intinya cerita Nabi Yusuf udah dulur ini roh itu ahada asara kau kaban. 11 kaleng loro berarti dulur songo.
Songo niku sing kandung loro, niku Bunyamin sampai itu Yusuf. Sing pitu dulur Liab, ya dulur napa? Ya. Nah, karena Nabi Yusuf itu tahu diterlantar dulur-dulur itu grup Yahuda itu, grup Yahudi itu. Diiku ya setengah-setengah dendam. Jebule wong-wong pitu sing mantan-mantan sing nyekso Yusuf kere sempat jawab pertolongan Nabi Yusuf kangen diluri. Yusuf terus diakal, kangen tok rawan gak balik. Walhasil dia duwe piala, di satu benda sing aji. Takaran tapi khusus oleh Nabi Yusuf. Niku kilas sangka emas. Artinya ya sangat berharga. Jadi di gelas sangka emas sing khusus takaran kanggo Nabi Yusuf. Dislinepno ning kono. Tujuane nek kok ngrasa dosa balik. Paham ya? Nek ngrasa salah, balik. Mergo rumong sanggo barange. Walhasil wala-wali cerita, nak versi cerita teng kitab-kitab. Gelas emas niku boten didakok teng Yahuda tapi didakok ning gone bawaane Bunyamin. Nah, itu yang paling serem kan, engkeke Nabi Yusuf pas ngecek, ini iku mubang-mubang deh. Mereka nak ngecek langsung Bunyamin kan ketawa akal-akalane. Jadi sama yang ngecek ngalor ngidul. Mereka perjanjiane, kalau iya trik fakot talapa aku lalu min qabl. Mulane terus fabada bi au iyatihim qabla wi'ai akhihi summa takhraja mi wi'ai akhihi. Mereka Nabi Yusuf ngene iki iku walhasil dia cerita ketika Bunyamin wis melok kafilah, ya, ketika Bunyamin pun derek kafilah, niku rak Nabi Yusuf ingin Bunyamin karek. Tapi nak dikongkon karek kan gak mungkin. Apa alasannya kok dicegah, ditahan? Walhasil direkayasa. Kondo ning pengawali iku lho. Pialaku dakok ning gone kantonge Bunyamin. Engko terus tuduh nyolong. Niku nang iki kok kiai tukang ngakali malah untuk bahan. Zaman akhir politik itu tukang ngakali umat malah untuk bah. Dulu kalau cerita Nabi itu dia patona. Ini cerita sebab patona enak. Nah, piala itu udah kok neng kantong Bunyamin. Boleh. Barang ditakok kafilah mulai ke kerajaan ke Nabi Yusuf. Sono pengumuman nak piala raja hilang. Ini ku gelasnya raja hilang. Qalu naqidu suwa al-maliki waliman ja'a bi himlu gairi wa nabi jaya. Walhasil ana sayembara sapa sing gawa gelase ra. Jarene Yahuda dari dulur tuwa. Lapat alim tumma jina linufsida fil ardi wa ma kunna sariki. Aku rene iku ra niat nyolong. Majina linufsida fil ardi wa ma kunna sariki. Nabi Yusuf pinter tapane, qalu fama jazahu in kuntum kadzibin. Lah nek pancen kowe tenan ra nyolong, lah nek hakikate nyolong ternyata kowe nyolong, wase apa? Ya qalu jazahu mawjida fi rahlihi fa huwa apa? Jaza. Ngene wae cek kok angger sing ana gelase yaiku tahan, anggap ae sing nyolong. Nah, Nabi Yusuf pinter nak ngecek langsung iku kan ketara akal-akalan, dicek mubang-mubeng. Bareng mubang-mubeng terakhir ning kota Bunyamin sing ning kono ana gelas mas iki jenenge babada abi au iyatihim qabla wi'ai akhihi summa takhraja mi wi'ai napa akhi. Lha terusane Quran kadzalika kidna li Yusuf maka naliya khuda akhahu fi dinil maliki illa ayasa. Akal-akalane Nabi Yusuf ngono iku resmi warane Allah yaiku ben iso nahan Bunyamin engko iso roh beritane bapak. Tapi intinya kan ono rekayasa, ono akal-akal. Artinya Nabi juga dapato, tapi orang gue ngakali umat. Paham? Itu yang perlu dicatat tuh orang gue ngakali. Gak kalau ini sinau tentang Ibnu Katsir kayak ngoten. Paling kita ngakalinya Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu anak Rojo, ini anak Raja Dawud. Ya, nak orang barat King David. Gue nganggep Raja Dawud itu nomor apa? Jenenge raja sering tok laporan kasus. Lha iku ana kasus para tokoh iku ngamili rondo. Ana rondo ayu, saking ayune tokoh-tokoh agama iku ngamili dhewe. Tak yo ijek wong tokoh kok ngamili, selingkuh. Selingkuh pokok. Tapi para tokoh itu sepakat engko kon crita nek sing meteng iku asu. Dadi hamile hasil selingkuhan mbekan. Lha Nabi Daud iso mutusno. Mergo Nabi Daud pikirane yo Nabi kan pikirane wis apa kok repot-repot mutusno melok muni ra roh ora ae dadi kok repot.
Sing ngamili sapa kabeh ra ngaku ya kalau muni ra. Nabi Sulaiman pinter di model polisi. Muan iku boten tiyang sing ngamili asu kok. Nabi Sulaiman, Nabi Dawud nyerah, Nabi Sulaiman pinter. Mulane tegene Quran wonten keterangan wa kullan ataina hukma wa ilma. Fafahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukma ilma. Dawud mbek Sulaiman iki padha pinter, tapi cek pinter Sulaiman. Mulane ketika ning Quran fafahamnaha malah menyangkut hikmah itu pinter Sulaiman. Meskipun wa kullan ataina hukma, meskipun padha-padha pinter, tapi cek pinter. Nabi Dawud pinter, bareng Nabi Sulaiman pinter. Wong papat sing tersangka merkosa itu kan ngeklaim nak iku sing merkosa asu. Zaman kuno ya wong kan modern kok saiki. Nabi Sulaiman takok model polisi. Nabi Dawud itu kelirune wong papat itu disidang bareng terus. Dawuhe janjian kok muni asu kabeh asu. Cara kowe asu nggih asu, Mbak. Cara kowe iya asu, Mbak. Wong papat muni asu kabeh kan bingung Nabi Dawud. Wong kabeh muni asu kok, Man. Berarti ya asu to. Bar Nabi Sulaiman pinter. Wong sitok-sitok diceluk ning kamar dhewean. Takokane pinter Nabi Sulaiman. Asune rupane piye? Lati takoki pertama muni ireng. Kon mirene. Sing kedua kan lebu. Asune rupane piye? Abang kan grogi. Kan gak nyangka nek takokane rupane asu. Sitok muni abu-abu pokoke beda kabeh. Wes bar iku terus dikumpulno. Mau belajar muni piye? Abang, Mbak. Kowe mau muni piye? Ireng, Mbak. Intine terus ketara wong papat iku gara. Jadi Nabi Sulaiman ya cerdas iki disebut pahamna Sulaiman. Kula niku kampanye teng mriki teng sarang kampanye. Sifate Nabi sing ilang ning santri pondok salahku fatona. Sidik lugu jos. Amanah ya cek jos. Enggak tak sandal yang rasa dulu, kok meneh duit gede. Wantri manggo sikate kancane pamit. Nek sing sidik amanah, tablek kok. Pancen nganggur ya mendak wae. Tablek rasa mbok warai. Pancen nganggur dirape dawa ape opo. Wes tablek entuk malah rasa diwarai. Tablek rasa diwarai wis do beredar dhewe-dhewe. Tablek itu selain perintah Nabi berarti ora usah diwarai wis pin. Tapi nomor 4 patona itu sing kira. Nah termasuk kejadian pintere Sulaiman iku mau ana bayi kembar. Wae Mbak Yune mbek wae Adi. Sing sitok dipangan friga lah. Nabi Dawud ngukumi bingung. Sing jare adike faqolati suhra, "Huwati iku anak kula ya Dawud." Jare kakake ya huwa, ini ku anak kula. Nabi Dawud bingung. Piye kabeh ngaku anake ra ono seksine iki anake sapa? Nabi Sulaiman pinter teko bawa pedang. Lah daripada repot Pak boleh diketok, dibagi loro. Iku nunjukno anak Nabi urahan tapi masuk akal. Daripada repot Pak boleh diketok dibagi loro. Nah cara kowe piye? Sing dhewe setuju, adike. Nggih ngoten Nabi, ora ono wae sing gedhe gak mungkin wong ge anak wae kelas diketok. Oh ngedan lho. Lah bareng ape diketok Sulaiman, kowe setuju. Sing cilik muni nggih. Langsung diputusno faqadha lil kubra. Sing ora setuju tentu dianggap ibu. Kok gak mungkin ibu kok ikhlas anake diketok. Paham, iku nunjukno anak Nabi ku duwe fato. Nah, saiki sing ilang ning pondok salaf iki fatona. Sidik ujos amanah, jas tablet napa? Jas sama tablet malah keliling banget. Ora usah diundang itu kok ndi-ndi. Bupati Ramudang kene sowan jamaah tablet ning ndi rasa diundang ya tetep kok mubalek saiki malah ana masalah ana agen. Nah, tapi nak fatona. Jadi fatona iki sing ilang. Mulane tak critani nak Nabi dhisik fatona kabeh, termasuk Nabi Sulaiman pinter ngintegrasi. Mergo Nabi Dawud klirune kok ditakoki bareng. Ya mesti jawabane nggih kompak kok. Bareng di daerah tidak iso takokane Sulaiman ora kok ndak tenan asune selingkuh ya ora. Rupane piye? Kan karo bulan. Rupane asune piye? Paham ya, itu jenenge lah Nabi Ibrahim yang ngoten mani diterangno sebuti narfa'u darajati man nasab fil ilmi wal
hikmah. Fil ilmi ing dalam ilmu wal hikmatilah hikmah. Inna rabbaka satune pangeran sira hakimun dat sing akeh bijake. Fisun ing dalam ciptaane Allah. Alimun tedat sing pirsa bi kholqi lan kejadiane sundihi utawa wa hamnalan paring lagu maring Ibrahim Ishaq wa Yaqub lan Yaqub ibnahu iku anake Ishaq wa Yaqub nabilah. Kulan ing saben-saben suwiji min huma saking isalan Yaqub hadena ke hidayah ingsun. Wa nuhalan ing nabi Nuh hadena maring hidayah ingsun ning kabeh sing sedherenge Ibrahim kobra Ibrahim. Wa min dzurriyyati lan saking dzurriyyah Nuh. Dawud tak kei hidayat ing Dawud wa Sulaiman ibnahu anake Dawud. Wa Ayyub lan Ayyub wa Yusuf lan Yusuf bin Yaqub. Wa Musa wa Harun wa kadzalika kaya mengkono-mengkono kabeh kama jazina kaya oleh malet ingsun wong akeh nasi malet ingsun al-muhsinin ing boro-boro wong sing apik-apik kabeh. Wa Zakaria lan Nabi Zakaria wa Yahya lan Yahya ibnahu anake Zakaria wa Isa lan Isa bin Maryam. Yufitu ngakei faida apa ana dzurriyyata satune dzurriyyah iku tatanawal iku iso masukno sapa dzurriyyah waladal bint ing boro-boro anak wedok. Wa Ilyas lan Ilyas bin Harun akhi Musa. Kulon te saben-saben siji minum sanging kabeh minas solihinat sanging sing saleh kabeh. Wa Ismail lan Ismail bin Ibrahim wal Yasa lan Yasa. Alamu tilam Zaidatun Zaidah. Wa Yunus lan Yunus walutan Nandot bin Harun akhi Musa. Dulure Musa. Akhi Ibrahim. Wa kullan ing saben-saben siji minum sanging wong akeh. Fadl lan utama ingsun alal alamina ing atase wong alam kabeh. Binubuwati kelawan kenabian. Wa min abaina sanging bapak-bapake kabeh wa dzurriyyatim lan turunan-turunane kabeh wa ifanim lan kanca-kancane utawa dulur-dulure kabeh. Atfun ala kulan di atasno ing atase kulan, aunukan to ing atase daunukun. Wa min utamin kulit tabid krana makna tabid nyeparo li ana ba'du. Krana sak temene sebagian nabi ulam yakun ora ana lahu kedhe badum sapa waladin wa ana. Wa badum di sebagian nabi iku kana ana iku fi waladin ing dalem anake badim sapa kafirun wong kafir. Wastabena gumlan milih ingsun ing para nabi ikhtar nabi tegese milih ingsun ing anbiya wa hadina lan ing petunjuk ingsun ing anbiya ila siratin maring dalan mustaqimin kang becik. Dari kadine mengkon-mengkon agama alazi kang kudu kang den paringi hidayah sapa ngake ilahi maring lazi iku apa iku petunjuk apa yasin nunjukna sapa apa fi iklan iklan hudaman ing wong yang sak kang ngesana sapa iman menibadi sang kaulane Allah hidayah ki ngoten kowe entuk hidayah itu ora ndonga sik ujug-ujug entuk hidayah. Nah, barang itu hidayat kita roh carane itu. Tapi kowe ora iso darani hidayat sebab itu. Lah gento-gento tobat apa tau ndonga kepengin tobat. Wala atraku umpama lamun musyrik sapa ngake pardon diparil, andekan. Wong wis tobat kok musyrik, lah habito. Yektine dadi kahabut anu saing wong akeh apa ma perkara kanu kang ana sapa ngake ya malu nang lakoni sapa ngake. Ulai kate mengkon-mengkon kabeh aladina wong akeh atena kang paring sering wong akeh alkitab bae kitab di mana kutub. Wal hukmalan hukum ayil hikmata tegese kebijakan. Ya kabeh wau kebijakane Nabi Sulaiman. Di bareng anak ora jelas wae sapa apa diketok. Bareng diketok adike setuju. Mbok sing Bayune ora setuju. Terus dikekno kalian sinten? Bayune. Nah, iku terus ning gone cerita anekdot ditiru Nasiruddin Gojani. Jadi wonten hakim teng Irak ini cerita anekdot cerita guyon. Ana hakim ning Irak. Hakime ya gitu. Ana wong dicontohi, babak belur nganti kupinge ku protok. Walhasil ana kekerasan nganti nyok kupinge wong protok. Lapor ning hakim. Bareng tersangkane si A diudah. Kok nyopot kupinge cah iku? Mboten seksine sinten ora ana seksine. Mboten enten seksine. Nggih pun bebas. Barang bebas kurang ajari wong sing nyopot paling dicopot piyambak. Suwe-suwe takok Nasiruddin Gojai, Nasiruddin Badet niku. Nah, Badet teng Islam kali Abu Nawas kalian Nasiruddin. Nasiruddin takoki udah penasihat hakim. Cara kowe piye sir Nasir? Entar siriyen tolong dina mengke kula jawab. Lareng tolong dina pas persidangan Nasiruddin teko iku raine babak belur. Ndase ya benjol kabeh. Tidak kau ibu hakim. Kau ujar apa jawab pertanyaan malah datang bejat. Kulo hakim jajal dapat nanti gulang-guling boten sakit. Akhirnya kulo bejat kabeh. Dene ku jajal dhewe ning kamar kepen nyopot kupinge. Ya akhirnya bejol kabeh to dekne.
Mergo dengan gaya apapun temurai. Jadi Nabi Sulaiman itu ditiru. Tak ada ditiru ulama sing seni-seni kayak Abu Nawas, Asiruddin Ghazali, yo kuwaco-waco ngoten. Wah ngeri. Sami kata Abu Nawas ki ngoten. Dia ini terkenal ahli pakar geografi, pakar bumi, ngerti tempat-tempat bumi. Dia ini kebentuk Hadiah Korojo cerita, nak dia ini roh tengah bumi. Padahal ngukur tengah bumi rak, nak ahli falak canggih kan yo ora iso. Wong yo marosil kiblat butuh diukur ahli falak. Abu Nawas muni iso. Raja kan penasaran. Tapi dia ini gelem dudono tengah bumi nak dikei hadiah. Yang diundang ngarepe wong akeh diame. Pengawal diceluk kan go tumbak. Dia ndelok tumbak raja mlebu tengah bumi. Ya ditancapno ning ngarepe raja. Niki tengah bumi. Apa itu aku nak? Ora percaya dia ukur. Nah, ora percaya jenengan apa? Ukur kok repot. Ya akhirnya kalah to raja. Lah padha anak Siruddin Ghazali mutusno dhewe nak wong nyokot kupinge dhewe ora mung. Ya nek ora percaya jajal lho, ana benjol. Ya artinya model Nabi Sulaiman yang ngono, gak mungkin ibu kandung kok ikhlas anaknya diketok. Paham? Mulanya itu jadi inspirasi bahwa semua Nabi dulu di sejarah kecerdasan. Jadi orang ngakali tapi cerdas. Ya mau kasus Nabi Yusuf, duwe trik-trik gonahan Binyamin. Nabi Sulaiman duwe trik, duwe kiat, go mutusno nak sing selingkuh ora anjing iku ditakokno sitok. Paham iki jenenge apa? Ulaikal ladzina atainahumul kitab wal hukma napa wan fa iyakfur mongko lamun dadi napa jenenge fa iyakfur mongko lamun dadi kafir biha lan ikhlas salah sae di salah satu poha ulama mengkono kabeh ahli Mekah fakat wakal mongko teman-teman pasrah sapa ingsun biha kelawan ikilah hadi salah saat nah tegese nyiapno ingsun ha krana hadi salah kauman ing kaum lain sukang ora ana sapa kaum biarkan hadi salah saya dikafirin aku kafir. Rumtai kaum iku angga jiruna sahabat nggae jiruna ansarul ansar. Ulai kau temongkon-mongkon kafir waladina wong akeh hada kang petunjuk sapa apa. Fabi huda mongko kelan pitunjuke wong akeh etori kihim tegese kelawan dalane wong akeh tauhid sing tauhid wasab bilang sabar. Iktasi anuta sira. Biha itakti kelawan hak sabar. Wakfan ing dalam tingkah wakaf wawaslan lan ing dalam tingkah wasal. Wa fi qira'atin ing dalam siji qira'ah bi khadfiha kan buang hak sakat paslan ing dalam tingkah wasal. Kul mutafasir Muhammad ahli Makkah maring ahli Makkah asalukum ali adlu. La asalu rajal ingsun kum ing sira kabeh ali ngatasé Quran ajrone kopah. Tunihi kang paring sira ing ajr. In huwa ora ana te Quran emal Quran ora ana te Quran ila dikra kecuali peringatan idzatun tegese peringatan lil alamin amaring sa alam kabeh. Ayat ini tegese manusa wal jin lan